Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Sugeng pepanggihan malih pamirsa kalian kula Sheila Oktarina ing program kesayangan kita pawartos Jawi Hono Caraka TV. Kathah informasi kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun sensasi benten olahraga melajeng lintas alam trail running. Nyelami kaendahan batik dangu, koleksi langka ingkang dados tilaran Nuswantara. Jelajah budaya griya adat Kranggan ingkang wonten ing tengah ing kitha Bekasi. Pamirsa menika pawartos Jawi. Pamirsa nikmati kaendahaning alam tentu kemawon dados salah satunggal terapi ingkang kedah kita tindakaken kagem ngicalaken sayah lan stres. Nanging menapa mangertos panjenengan, kasunyatanipun wonten salah satunggaling olahraga lintas alam ingkang kagungan kathah manfaat. Inggih salah satunggalipun trail run. Ingkang minangka salah satunggaling olahraga lintas alam ingkang kathah dipun remeni wanita wekdal menika. Salajengipun pamirsa wonten informasi bab njagi kelestantunan alam lan lingkungan, salah satunggalipun kanthi ngebah limbah plastik dados kerajinan ingkang kagungan nilai sade inggil. Pamirsa menika pawartosipun kagem panjenengan. Pemirsa sampun nate panjenengan mireng babagan olahraga trail running. Olahraga trail running menika inggih menika olahraga lari ingkang dipunlampahi ing alam terbuka, kados gunung, wana utawi pantai. Kanthi mliwati jalur ingkang boten dipun aspal utawi dipunlewati kendaraan bermotor. Trail running ugi dipun sebat lari lintas serdi utawi mountain running. Amargi trail running menika kombinasi antawis lari lan minggah redi. Olahraga menika metahaken kekuatan fisik lan mental ingkang langkung ageng. Olahraga menika nawaraken petualangan lan kedekatan kalian alam ingkang boten saged dipun raosaken saking lari konvensional. Nanging minangka wujud keamanan kagem tindakaken trail running dipun perlukan perlengkapan ingkang lengkap lan trep. Contoh sawetawis peralatan ingkang dipun bedahaken kagem trail running kados sepatu lari khusus, baju olahraga ingkang cocok, jas hujan, saha tas ingkang nyaman nalika dipun ginakaken kagem obat. Trail running piyambak gadah kata manfaat kagem awak, kados ningkataken kesehatan jantung, ningkataken daya tahan awak lan kekuatan otot, saha memperkuat sendi. Kata sangat manfaat saking trail running. Jadi kados pundi punapa pemirsa sampun mempertimbangkan kagem miwiti olahraga menika?
saking plastik ingkang sampun dipun ginakaken, sekumpulan ibu-ibu saking komunitas cinta lingkungan Pakayon Bekasi Jawa Barat menika kasil ngowahi sampah plastik ingkang sampun diginakaken dados maneka kerajinan tangan. Salah satunggalipun inggih punika kerajinan tas. Migunakaken plastik ingkang sampun dipun ginakaken ingkang dipun tumbas saking bank sampah dipun gabungaken kalian kain perca bekas kadotso lurik lan batik nglairaken kerajinan tas ingkang endah ingkang gadhah ajining ekonomi ing inggil. Ingkang boten saged dipun sadi kadosa bungkusan kemasan dipun owahi dados bahan utami pembuatan tas menika. Dipun betahaken konsistensi saha kesabaran ingkang inggil kagem ngowahi limbah sampah dados tas ingkang endah. Belakang karso kagem nglindungi lingkungan kagem masa depan anak-anakipun dados motivasi utami para ibu-ibu nindakaken kegiatan menika. Positif kados ingkang dipun laksanakaken dening ibu-ibu menika kedah dados tulodo ingkang pantes kagem dipun tiru dening masyarakat sanesipun. Kagem saged ngreksa lingkungan kanthi mirang sampah plastik lan migunakaken sampah punika kagem dados tambahan penghasilan kanthi modal kreativitas. Nah, kados pundi panjenengan kersa nyobi salah setunggaling olahraga lintas alam ingkang cekap ekstrim nanging kagungan manfaat kathah sae kagem fisik utawi psikis nggih. Kelangkung wekdal menika kathah wanita ingkang sampun nyobi pamirsa. Tentu saged dados alternatif healing sehat. Lan kerajinan saking sampah plastik kala wau pamirsa saged dados alternatif kagem ngirangi limbah sampah plastik ingkang sangsaya dinten sangsaya gunung nggih. Kita tilaraken informasi kala wau pamirsa. Salajengipun kita badhe ningali koleksi saking batik dangu ingkang kagungan yuswa ratusan warsa. Inggih pesona batik dangu tentu mawon dados bukti bab keagungan kabudayan Indonesia. Mliginipun wonten kain tilaran Nuswantara nggih. Menika informasinipun kagem panjenengan. Pamirsa warisan budaya Indonesia terus lestari wonten ing tangan para kolektor ingkang hargai batik lawas kados karya seni ingkang penuh sejarah. Menika boten namung kain biasa, ananging cerminan saka kekayaan budaya lan filosofi bangsa Indonesia. Kain batik lawas menika kados teknik pewarnaan alami lan proses pembuatanipun ingkang tradisional gadhah keindahan lan karakter ingkang aurat dipun temuaken wonten batik modern. Miwiti saka batik babon anggrek Darosolo, batik Tribusana, batik Pakeman, ngantos batik Gringsing.
gadah cerita lan filosofi ingkang benten. Batik menika mboten namung dados kebanggaan wonten ing koleksi pribadi, nanging ugi berfungsi dados warisan budaya ingkang boten ternilai. Saben gorisan tinta ingkang wonten motif batik menika boten namung nggambarake keindahan visual, ananging ugi ngedalaken nilai-nilai ingkang dipun warisaken turun-temurun. Kados pundi pamirsa cekap dangu nggih? Lan temtunipun mekaten khas pesona kain dangu batik kala wau tentu kemawon dados generasi anem kita wajib nglestantunaken menapa ingkang dipun gadahi bangsa lan negara menika. Salah setunggalipun kain batik dangu kala wau. Pamirsa sasampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.